pasang mau langsung pasang tinggal dit. Masuk dua lak pangan kuno raya kuno. Boloplek ketemu meneh neng ngene das ngeluyur. Das. Kali ini nyong bersama teman-teman. Boloplek kabeh. Mancing neng ngon kali ini yo Beber Sari. Di depi apartemen sak menapa. Target biasa bader atau tawes utawa lawak. Biasane nek wong nyong iki nyebute lawak. Bahasa nasionale yo bader. Tawes buntut abang. Target. Umpan apa ya? Umpan andalan das lele goreng. Nek arek ngerti carane makanine das lele goreng, tonton video ning kene. Nah, dadi ngene iki carane. Oke, lepok ke dah. Tarik ana alat ya, ndang kepe ora main-main. Nah, oke, pancinge cangkol-cangkol ke. Minimal pancing 5 ya nek ombyok ngene iki. Luwih akeh luwih apik. Ya minimal 5 lah. Jadi ukuran no pancing 06. Ya, pancing nomor 6. Tuh nomor 7 apik kan. Pas-pasan lah. Jadi ini ngene iki. Nah, cangkol-cangkol kayak gini. Jadi wakil nyocrop ini ngono iki. Wis. Ngono iki. Oke, masih sepi, belum ada sambaran sama sekali. Ini saya masang joran 2 boloplek. Rahman masang piroman telu. Boloplek siji nih, masang siji. Nek iki yakin, sebenernya yakin. Glunding. Oke, karo dungo, karo japani, karo ngenteni klintingane muni. Klinting. Klintingan urung do muni. Wah, gara-gara demone siji rak ya rame. Siji, loro, telu wis muni kabeh 5 e. Pokoke anu lawak sak tampil-tampil pokoke. Klinting. Wih, target siji munggah. Boloplek Rahman. Sorry ora kerekot ye. Wis ah. Rahman meneh siji neh. Wah, Jan. Ngeter meneh. Aduh, Jan. Ora nyung bagi madhe ye, ngene. Ora apa-apa. Oh ya,
ngenek yo ora apa-apa, tetep oleh bagian nek kenek yo. Nek yo kuwi. Nek yo buliane kuwi lho sing ngerakno ki. Piro kuwi isine? Loro. Loro. Sore karang mau bar tak tinggal luhurane malah ora kerekot ra luhuran. Tuh. Kisake wayahe luhuran Rahman. Kentenan tak ambil alih kali ini yuk. Sik disik. Pindah spot. Spot mau munggah ke loro tok. Pindah sini nih. Salam Joran Melengkung. Leleng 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 leleng. Boleh berhubung waktu sudah menunjukkan pukul 4:30 sore, waktunya untuk pulang karena kita juga boncos nggak mendapatkan apa-apa. Mong Rahman tok kayak sing oleh badar loro. Oke, mari kita lihat hasilnya. Ini hasilnya, brother. Boloplek, lorotok, til. Oke lah, lain kali kita mencoba lagi. Salam Joran Melengkung. Mancing mania, jos pokoknya.